Sore iki mau acarane mancing cah. Iki nggen sing tak pancingi sing banjir kayak wingi, alhamdulillah iki wis mulai surut. Dadi tanggule barang wis mulai ketok ngono. Nah, iki aku mancing karo anakku iki, loro-lorone melok karo si bocil barang geger ngejak melok mancing ya kae. Tanggule wis ketok lek wingi kan urung ketok, kelelep kae wingi. Saiki wis mulai ketok ngene iki. Dadi mancing barang wis mulai kepenak. Ya muga-muga wis ora ning banjir meneh cah, beh jan melas tenan sing duwe-duwe sawah kuwi anggere banjir ngene iki terus. Kapan areng garap lek banjir iki lah. Iki nembe nyemplungne pancing iki anakku entuk iwak gabus iki lumayan lah sak lengene dheke ngono kuwi ya jan beding tenan. Isih urung suwe mun nembe nyemplungne langsung disowamber. Bah sing ngene iki lho berkah lek musim banjir iki. Iwak sembayarang ngene iki golek jan enak tenan. Wis seneng ae lah mencolot-mencolot anakku saking senenge sing cilik kuwi. Beyo halah. Kan urung tau tak jak mancing ning kene urung tau lek sing cilik kuwi. Dadi ya seneng entuk iwak ngono kuwi beh kae senenge. Iki aku ya wis mulai setrek iki iwake kating-kating ngene iki. Jan akeh kating-kating ngene iki baung-baung anggere bar banjir ngene iki. Apa meneh bethik ijo lah mblarah bethik ijo iki. Iki mu aku nggawa umpan jangkrik aku. Ora nggawa cacing aku, gur nggawa jangkrik tok ngono nggih umpane. Nggawa jangkrik ya gaya pokoke wisan. Ya gur kalahe lek jangkrik iki kewesel kaya umpan lho cah. Diluk-diluk ganti umpan gondol titik ngene tawarik ngene wis icul jangkrike ilang wis ngumpani meneh. Wis ngono kuwi resikone nggo jangkrik diluk-diluk ngumpani.